Gleleng ta aku. Dewa jenggote dawa banget kowe. Takon karo aku Yama Dipati, Yama Widuri Dipati. Yama Dipati, ya dasar para nyata. Kowe Bagong wani gendak sikara karo Bathara Indra, kaya adikku. Kowe iso ngantem Bathara Indra. Piye, gleleng ta aku? Kuwi sing nganggo tepa-tepa nek sekuat tenaga iso mletis mau. Wo, ora wawo-wawo. Aku dewa tukang jabut nyawa. Aku namung jabut untu kulina. Jajal piye? Wis untu waras wis jabut ora kekejek kowe. Mati dening aku panggal kayani mati ya. Ayo. Waduh, Bagong, pecat. Modal ora kowe. Walah wis konangan. Ora iso ndumuk dewa ning mbok menawa wis dikandhani karo Semar. Ora diremet sak kayang. Terus? Tenan lho. Enggak antil ora. Asli ora cakep tangan. Ha iya. Mula merucut. Halo kae. Bathara Brahma kok. Bathara Brahma. Wah, nak nyiling go nyumet rokok. Kok Bathara Brahma nyiling nyumet rokok ora? Dewaning geni to? Iya. Bagong, Nun. Kowe wani ngundurke para dewa, ora wedi karo aku. Ora wedi sapa-sapa. Aku wedi mung karo wong nagih utang tok. Liyane ora sing tak wedeni. Tak obong omahmu, tak obong desamu nganggo dhewe kekuatanku. Weh, ora macem-macem kowe. Ora mesake karo kawul aku apa? Ora ono mesake karo kamu. Kuwi sing diko nyemproti lho. Selang. Selang dilebokke nang irunge gareng kae. Arep bali aku terus. Disio-sio tenang ngene. Mun Rama tuh digedhek cengele terus. Ae ngono ya. Mati dening aku kowe Ponopahan Bagong. Apa kalah nek karo akal. Aku terus gawe blumbang. Terus gawe blumbang. Geni anggere liwat blumbang maps. Liwat blumbang mapes. Ben ngobong mburiku. Ora apa-apa. Ayo kowe Bathara Brahma genimu ora ana paedahe. Ayo arep ngetoke apa meneh kowe saiki garengane. Kok mundur? Bathara Guru maju tenane. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e. Piye? Nek tanganku loro cekeli tangane dhewe loro, terus tangane dhewe loro ngamplengi aku, modar aku. Oh iya ya, mesti menangan ya, mesti menangan. Terus saiki apik-apik. Matur, Pak. Oh iya. Bapak ora urung ya dikatut-katutke. Wes ora pokoke Semar ya kudu melu cawe-cawe perkara iki. Nek ngono ayo mlayu wae Bathara Guru men ketemu karo Bapak Bagong. Ya. Bagong lho iki. Heeh, wah jan. Aku ngaturke bekti ya, Pak. Ya tak tampa. Ae cindil mburimu kae isih urip ta? Kowe ora sembrono iki Pak Demu mbilung. Pak Dembili, bilang.
Pakde bilung aku ngaturke bekti ya Pakde. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana ya Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah, jan siwa ki saya lemu saya tua saya lemu. Oh. Omahmu apik saiki po? Iya. Kae lukisan dhuwur kae fotomu po? Oh. Kok kaya cangkem boyo. Boyo wis semen, wong jeneng sing lukis ora teko iso kok. Ayo wis apik tenan jan wah. Elok tenan. Wah, nganggo saiki dinehi gebyok. Oh. Limaringi Gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kok Gong, aku ora tuku kok Gong. Ayo ora apa-apa jeneng peparing ki kudu diopeni. Oh. Engko tak gawane ya, Gong. Lah, wis. Kae rak jam sing sok metu manuke to, Gong? Oh. Kaya paringane ratu Gustiku mbiyen sing wis mati. Prabu Wirambana Dewa. Wis suwe le mati kuwi. Le mati wis jaman Pak Gita Toyan kuwi. Iya. Ambiyen ratune jenenge Wirambana Dewa. Ayo. Kowe dioleh-olehi jam kae. Oh. Wah, apik. Anggere jam rasa titut glung titut. Manuke metu to. Oh. Kenapa iso metu ora, Gok? Ora aneh-aneh senengane omongane ki terbung sapirake dhewe. Ayo alam-alaman sik. Mbok Pakde Bilung kok gawe wedang, Pak Gok. Ngelak aku. Nek kene iki anane ya ming wedang putih, doyan apa piye? Wah, putih ra masalah, waton ra dicampuri gamping. Kono lung jukukno ngendak cerewet cangkeme. Mun saiki cah bedugal, cah merosal. Wis, ngibarate seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Siwa, apa? Aku sowan Siwa iki arep atur pelaporan wae. Atur pelaporan bab apa? Ngene wae. Bapak iki arep cilaka. Lah, rak tenan to. Tong neraka mongko gedene sak blarak-blarak nika. Wah, menyolyo cangkem. Pun mboten ajeng maju. Pripun Kakang Duna? Dosa sareng mboten maju? Mboten. Citraksi, nggo komplit-komplit? Mboten maju. Nggo karepe dhewe. Sampeyan kudu tanggung jawab perkara niki. Nek ora iso mboyong Begawan Sabdawala, sampeyan sing kula tempuhke. Anoman! Antasena. Engkang sejatine aku kudu ngeman karo kowe. Kowe iki wing derajating pendhita wujude munyok. Antasena kowe jek genah putuku dhewe. Nek kowe wani karo Begawan Durna, apa kira-kira Anoman karo Antasena kuat nadai pusaka Kyai Cundamanik? Oh, tak gulung kembang sore legane nganggo pas. Ayo, kamu Suramarata, Jayapurata. Tiwasan nggih. Tiwasan piye, Pakde? Menawi namung Kurawa kemawon kula sagah ngunduraken. Nanging sareng keng majeng Begawan Durna sajake Begawan Durna nerak pacak nerajang perbatang. Lho, tegese nggawa pusaka ngasta pusaka ingkang mboten kenging dipun tamaken dhateng sinten-sinten. Nanging sampun nyalahi dhateng parenging dewa. Pusakane Begawan Durna apa? Namanipun Kyai Cundamanik. Dipun aba-abaken wonten ing ngasta murup sak obor. Bubar sanggya para kawula pertapan kembang surangipun sami mrisani pusakanipun Begawan Durna. Adalah Simbah Durna kok arep tegel karo aku. Tegel karo Pakde Anoman. Dos pundi nggih menapa matur penemban Sabdawala? Aja. Penemban Sabdawala iki nek ngene iki lagi tahajud. Oh nggih. Aku apal karo apa sing dadi kersane Begawan Sabdawala. Lah lajeng kelak kados pundi? Begawan Durna tak goleke mungsuh. Sinten? Wis to, meneng wae.
Antasena. Heeh, Pakde. Mlayu-mlayu ning apa? Pakde ora prisa to. Nek pertapan Kembang Sore geger. Loh. Pertapan Kembang Sore geger ning apa? Iki mau lak sak pejagong Pakde mungkur didhawuhi lerem ana ing jroning pertapan. Tekane Begawan Durna karo Patih Sengkuni. Loh, Bapak Durna karo Paman Harya Patih Sengkuni sowan ana ning pertapan Kembang Sore? Heeh. Wigatine bakal suwita. Nek suwita kae apik. Ning jarene diutus karo Sinuwun Prabu Duryudana. Waduh, sik Pakde, kae mobilku Pakde sik. Edan. Nggih. Nggih. Dan kok kaya suasana ning Sumatera. Lah iya. Aku tahu lho lagi mayang didek perkara mobil. Ya wis rasa tok gagas. Terus piye Antasena? Wah angel iki gawe dramatik angel iki. Esuk mlakune wae ya Pakde. Yo piye? Bareng Begawan Durna ngandhake arep mboyong Begawan Sabdawala dadi geger. Iki mau dadi perang. Perang antarane Kurawa karo aku karo Pakde Anoman. Lah terus bareng ngono Begawan Durna rumangsa Kurawa kecipuan maju ning pabaratan. Maju ning pabaratan apa kira-kira kowe kalah karo Begawan Durna? Ora kok perkara kalah. Ning nggawa pusaka Kyai Cundamanik. Loh. Bapak Durna nggawa pusaka Kyai Cundamanik? Heeh. Sabanjure nek perkara nggawa pusaka Cundamanik terus arep tamake aku karo Pakde Anoman ora masalah. Ning sumbare iki lho, ning kuping iki marai perih. Sumbare piye? Ayo, amuk Suramarata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Anoman kowe ora bakal iso kuat nadahi Cundamanik. Antasena apa meneh bayi wingi sore? Bayi wingi sore ora bakal iso ngalahake karo Cundamanik. Jare Sabdawala duwe murid sing jenenge Prabu Baladewa. Nata Mandura kon tekan kene. Nenggala didu karo Cundamanik kira-kira menang endi? Begawan Durna omong kaya ngono kuwi. Heeh, yakin sumpah. Aku ora goroh yakin. Kuwi tenan aku krungu dhewe. Iblis lanap ana ing jajahan Sukertaning Bawana. Nias karo Nata Mandura Prabu Baladewa ngilani dadane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo, Cundamanik didu karo Nenggala legane atiku parah. Sukses. Nek ora tak ngonoke iki ora nesu. Biyen kule rampungi masalah ya sak karepe dhewe. Ora tak tambah-tambahi. Ayo, amuk kowe. Entuk mungsuh kowe Penemban Durna. Iya. Manus maning jajahan Iblis lanat kembali marang Antasena Nata Mandura Prabu Baladewa. Sampeyan muni piye cangkeme? Muni piye cangkeme? Duwe pusaka ya duwe pusaka, ampuh ya ampuh. Aku percaya Cundamanik iki ampuh. Ning suarane iki sing apik. Ora seneng dadak kowe nantang karo wong sing ora melu perkara. Lho, iki ngapa ta? Nuwun sewu, Ngger, panjenengan menika kenging menapa? Kenging menapa piye? Saiki gerang padha gerang. Kowe karo aku. Ayo ditandingke. Nek pancen kowe niat nandingke Kyai Cundamanik karo Nenggala, didu kowe apa aku sing tekaning pati. Mangke riyen. Sabar. Sabar, Ger, sabar. Sabar pripun? Nek janjane kula mboten melu-melu perkara niki. Janjane kula mboten melu-melu perkara niki ning sampean gandeng wong tuwa cangkem elek. Semono wong tuwa tang dulu gredal cangkem sampeyan modar sampeyan. Mangke rumiyin tok kenging menapa? Sampeyan mungsuh Antasena karo Anoman. Yo, nggih to? Nggih, pancen nggih. Kurawa bubar mawur sasaran. Kurawa mundur. Terus sampeyan nggawa Cundamanik, nggih to? Niki. Niki pancen Kyai Cundamanik ning sumbar sampeyan kok ora kepenake pikir. Sumbar sampeyan ora kepenake kuping. Kula mboten sumbar kok, Ger. Kula namung Antasena, Anoman kowe kuat nampani Cundamanik. Kelakon meguru karo kowe. Mboten. Sampeyan sumbar ora kaya ngono. Ayo, amuk Suramarata Jayamrata mbanyen padha-padha.
Jarene Sabdawala duwe murid jenenge Baladewa. Sing duwe Kyai Nenggala. Ayo dijajal condho maneh karo Nenggala menang ndi? Ngono to cangkem sampean? Astagfirullah. Niku sapa sing adu-adu kaya ngoten niku sapa? Kula ora ngucap kaya ngono. Ah, ora dadak kok kan gunem tanpa guna. Sampean muni kaya ngono. Mboten, Ger, mboten muni wae. Mboten, Ger, ayo didu condho maneh apa Nenggala? Pripun? Ayo didu. Aja wing meneng wae sampean tak tabok karo Kyai Nenggala kontal kapal-kapal. Niki pusaka sampean iki didu karo pusaka Kyai didu. Ayo didu. Mboten, Ger, mboten. Saestu mboten kula mboten badhe wonten kan Kyai Nenggala. Nek ora wani mundur. Rawani mundur. Nek rawani condho maneh dibuang. Nek rawani condho maneh dibuang. Buang. Ora buang kok lolo Nenggala. Nggih. Ayo bali. Non Bali. mboten nonton bis. Mlaku. Bibar nggih nyukur napa nggih? Nyukur cengelmu ya. Ayo bali. Ora bali sampean gawe geger pertapan Kembang Sora aja takon dosa. Mung suwe nata mandura Prabu Baladewa. Oh inggih nyuwun pamit, Ger, nyuwun pamit. Mundur durunane. Tak takoni jare nantang aku kok krembak-krembik. Jane nantang ora Antasena? Ora. Wah. Lah kok ora nantang iki mau sing gawe sapa? Aku. Lah kok dadi aku tok karo Begawan Durna? Nek ora ngono ora ana sing wani nandingi ridaning condho maneh. Wis aku ngaturake panuwun Pakde, dene Pakde iso ngundurke Begawan Durna. Wah edan sok iki aja sok ngura-pura karo atine pakmu gedhe aku gampang nesu. Nek ora ngono sapa sing arep nandingi? Mungsuh Nenggala rak Durna lari. Tunggang langgang. Kuwi basa apa kuwi? Pakde ra tau ndelok berita. Mulai ora ngerti basa kaya ngene iki. As kok kan cangkem kowe. Ya, ayo mlumpuk nang pertemuan Kembang Sore. Ya Pakde tak dereke. Ya Antasena. Kembang popong terate bang rayungan loma lengkung tumalong
tumambat wetyan wes semu kang mawon raras Sode selikur dina gawe kaget rasaning pun ibu Bathara Kala dene kowe sowan mangka tanpa tinimbalan kula apa wigati apa nggir atmajaku Bathara Kala sepira keluputanku aku nyuwun pangapura Biyung dene aku sowan mangka tanpa tinimbalan sayekti ana bab ing bakal ngaturake marang Biyung. Tobat mara gage matura nggih Ratmajaku bocah bagus. Ngelingi bareng tak pitung-pitung enggo tekan dina iki kabeh ingkang dadi penjangkaku. Gagar wigar tanantuk karya. Wiwit nalika aku ngawawu Sudarma marang panjenengane Kaki Guru. Ana ing Kayiwangan Suralaya derekake dening Biyung. Nalika semono aku njaluk cadhong pangan kelawan Kaki Guru, ngendikane Kaki Guru, pinaringan ya kuwi pangan ingkang wujud bocah Sukerta. Piranganing pirang-pirang bocah ing nandhang Sukerta mau cetha dadi panganku. Nanging ewadene nganti tekan temeka titiwahyaning mangsa kala dina iki sepisan wae aku durung tau ngrasake ya kuwi mangan daginging bocah Sukerta. Biyung apa pancen ngendikane Kaki Guru mau mung kandhek ana ing pangandikan tegese ora kababar dadi kasunyatan. Apa pancen aku ingkang bodho, apa pancen aku ingkang cingkrang ing samubarang kutunging budi. Wekasan nganti gampang diblithuk dening Kaki Guru. Nanging yen to gagas perkara panganku iki, rasaku banjur kaya wong kang wis ora kepengin nyumurupi marang gelaring jagat eseming rembulan. Nadyan gumelarku minangka dadi jangkeping para dewa. Nanging pangrasaku kaya dikuwalonake dening Kaki Guru. Biyung. Ora ana ingkang ndak toleh-toleh, ora ana ingkang wajib ndak sambati kejaba mung Biyung. Mula ingkang sangka kuwi lengging ciptaku eri kelungguhan samengko mung kepengin kasembadan nggonku bakal mangan ya kuwi daginging bocah Sukerta. Wondene ingkang gumana musik ana ing atiku ora liya kejaba mung peranganing para Pandhawa ingkang wajib dadi cadhong panganku. Nanging aku ngerti yen to Pandhawa kuwi luput senjata tawa, dijangkah cintrakane, dijangka patine ora bakal kelakon. Biyung, aku njaluk iku pertikele Biyung Durga piye sranane supaya aku kelakon mangan daginging wong Sukerta Biyung Durga. Tan samar mamoring sukma sinukma ya winah ya wing asepi. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Tobat Sode selikur dina. Ana dawuh apa? Aku wis nampa kabeh aturmu kulup, bocah bagus. Kaya ngapa rasaning pun ibu lamun gagas marang kananmu ingkang ora bakal sarta durung bisa kelakon? Ya kowe mangan daging bocah Sukerta. Mula gandeng dina samengko kowe murtah kelawan pun ibu ana tetembungan anak polah wong tuwa kudu pradah. Sak bisa-bisa bakal ndak turuti apa sing dadi panjalukmu. Ngerti ya Nggir? Pancen
yen dijangka patine Pandhawa ora bakal bisa tekaning pati. Nanging ngilangno rasamu ngono kepengin mangan para Pandhawa sabab iki eneng bab ingkang wigati. Bab sing wigati sing kepiye? Kejaba para Pandhawa kowe uga diwenangake mangan bocah untang-anting. Bocah kembar sepasang kesendang kapit pancuran-pancuran kapit sendang lan sak piturute. Kabeh mau dadi peranganing bocah Sukerta ingkang wajib mbok tadah kala mangsa. Ya. Dina samengko yen to kepengin wareg selawase urip, dina iki ana menungsa pepethinganing para titah. Ing lagi winong-wong dening para Jawata. Ya kuwi kabeh padha keberbeken marang kumandhanging ya kuwi Begawan Sabdalawala ing pertapan Kembang Sore. Kala ora sandadak kowe ngangang kepengin mangan para Pandhawa nanging yen to kowe kesembadan mangan daging ing Begawan Sabdalawala ing mapan ana ing pertapan Kembang Sore tobat kuwi bakal dadi srana nggonmu wareg selawase urip Bathara Kala. Putra Pandhawa tata gate wis raya. Siung nyoma wingis tutuk mengolir guwa sela mangleng. Latala. Ola bojleng iblis lanat padha jek-jekan. Yen to kateman mengkono ngendikaning Biyung Durga hakeming kari manut marang reh pengendikaning Biyung Mandya Betari Durga. Banjur papane pertapan Kembang Sore menyang endi? Ayo nggir ora sandadak ado-ado karo lakuning pun ibu. Tutuhake papan Kembang Sore kono papan lungguhing Begawan Sabdawala. Yen tok tembung sarana aris mesti ora bakal diwenehake nanging cidranan saka Ndirgantara. Colongan Sabdawala lan dadekno cadhong panganmu ya kala. Wah, ladar ayo sampeyan tindak aku yang bakal nderekake tindak sampeyan. Pandya Betari Durga. Iya kala.